Iki sadurunge iki aku arep ngomong karo Pak Presiden. Iki rakyatmu ning pinggir dalan dodolan. Oh, angel Pak saiki golek duit. Golek badhe 10.000 20.000 sedina lho Pak, angel saiki. Gara-garane iki apa to sembarang ki larang. Lah malah ngurusi ijazah palsu nek Jokowi. Kuwi ora penting kok, Pak. Ya mbok yo njajal to. Ditekati, tak dongakne, Pak. Ditekati. Wong korupsi ki lek iso dihukum mati apa dirampas asete. Terus apa gunane rakyat pajak larang, dikorupsi ora dihukum, ora dikon balekne. Pangga sing sengsara iki lho rakyatmu. Mbok aja nemen-nemen ngono lho Pak Di. Kok sajake kok kebacut. Lah iso pajak didukne. Rego pangan didukne ora malah asete rakyat dirampas ya kok kebacut malah undang-undang perampasan asete rakyat geli semen terus piye saiki ngene Pak ya awake dhewe padha menusane padha umate Gusti Allah sama ini bedane antara apik karo elek. Rasal dadi wong cilik ya kaya ngene iki, Pak. Nyambut gawe mek golek pangan samplokan. Saiki kangelan. Sembarang larang, listrik mundak, gas mundak, pajak mundak, pangan-pangan larang, lapangan kerja angel. Akeh pengangguran. Terus saiki dipangan ora enek nggih bayar pajak apa? Iki lho Pak. Ya sepurane sadurunge aku ngomong ngene iki. Bicarane wis kebangetan tak rungok-rungokne iki ning dhuwur kok umek. Umeke kok ora masalah. Kok arepe bantu rakyate ben makmur. Kok malah rumah saku kok ngawur. Terus rakyatmu iki kon piye lho Pak Di? Bayar pajak dipeksa lapangan kerja ndek enek golek duit angel ya saiki lek weteng luwe arep bayar pajak apa lho Pak proyek tuku beras dipangan dhisik mbok yo nemen-nemen to Pak Di iki njaluk tulung rakyatmu ki openono sing tenanan jare panjenengan ikhlas tulus neng rakyatmu. Lah kok malah wong korupsi ndak adang diatasi. Kekuasaan tertinggi sejarahnya neng DPR apa neng presiden. Aku kadang kok bingung Pak, aku wong goblok ora ngerti aku. Kekuasaan tertinggi iki DPR apa presiden? DPR sih bentuk sapa aku wong ora sekolah Pak aku ora ngerti. Ya sepurane. Ki rakyatmu ki wis bingung. Sembarang larang nyambut gawe angel dodolan ya sepi. Balekne modale kangelan. Iki mbok aja nemen-nemen to Pak Di. Rakyatmu lho bantunan pajak dukno rakyatmu jaluke iki lho sepele jane iki terus nyambut gawe penak bayar pajak ya penak lho Pak Di tapi lek wis ngene iki lho golek pangan angel kok nggih bayar pajak ki apa kok rumah saku rakyatmu kok mbok peres terus kapan golek wong pemimpin iso merakyat tenanan iki kapan? Entak arep-arepnya jenengan Pak Dejane iki.
Tapi tak rasa-rasane kok saya ruwet. Yo sadurunge yo sepurane sing akeh Pakde. Iki rakyatmu wis bingung marai ngene iki. Kudu piye neh ngono bingung Pakde. Nyambut gawe saiki golek dipangan saiki lho kangenan Pakde. Mosok sampean ra mesakne. Si sampean duwite triliunan, sembarang kecukupan. Nyawang to Pakde, rakyatmu sawangen. Metuwo. Parane ning kampung-kampung rakyatmu kaya apa? Delok ning pasar-pasar polahe kaya apa? Rakyatmu kaya apa? Dadi ben eruh. Di sadurunge matur suwun sepurane sing akeh Pakde. Ya menjalukku mek ngono kuwi tok, Pak. Assalamualaikum.